Ayo kok. Welek men topo. Rada niku kaya arek-arek ngono lho, Beh. Kalau ngektek ngono kae lho. Beh welek aku gak suka. Heh? Kelakuane sing elek tak sun ping 5 sampean kok. Ampun. See ya.
nek sekakele ngono kuwi. Oh ngono jajane. Oh sing otok-otok ngono kae. Enek apa ora? Pas otok-otok. Ora nek. Ya ampun, wis gak kelas modelmu. Otok-otoke kendo. Ora Mas, biasanya otok-otok biasanya ngempit tekek ngono kae lho. Ora kok kendo sampean iki kok ya pikirane saka ngendi-ngendi. Lah otok-otok beni. Ya. Mas. Heh. Sampeyan iki nyapa to? Enek wong pagoy ngene iki mak delok burine ngono iki lho. Lah burine kaya kenal pot. Angger kok ngene no. Wih, itu kenapa, Mas? Lah apa? Modalnya mengandung uang. Cik. Dilajengne napa mboten? Bacotke no. Dilajengne. Ya. Sak pinteng, Mas. Mene. Kulinane aku sak mene, Mas. Yo. Ya kuwi tunggale otok-otok. Eman benjangan